Okay, guys, jadi aku sekarang lagi di rumahnya Mak We. Nah, rumahnya Mak We ini adalah Mak We Kintalan ini adalah orang tuanya dari Mbak Salembro. Nah, ini aku bersama Mas Andi itu baru nyampe, dan di dalam itu ramai keluarga besar lagi ngumpul. Tuh ada Bang Tony, ada, nah ini Mbak Nung, nah ini Mbak Iti nih. Hai, Mbak Iti vlog ya. Tuh Mbak Nung, Mbak Owe Gintalan, tuh Mbah Kakung. Nah, Mbak Limbo. Lagi kumpul, Mbak Salembrot saya ngorak-ngorak. Mbak Salembrot atau? Mbak Salembrot atau? Aring dek ini ya bo, sumuk loh dek ini. Dek nah, oke, jadi ini lagi kumpul, sengaja main. Nanti kita mau keliling-keliling mampir ke rumahnya Mbak Nung, Mbak Iti, Bang Rizal. Berkunjung silaturahmi. Anakku yang licah loh ngedit. Tapi wong iki wis orang bocare iki lho. Ora gelem. Kurang pecah pikire. Padha ya barang iki cah dadi. Cari jal 2007. Nah, nanti aku mau tanya-tanya sama Mak We Kintalan. Unik kan? Mak We Kintalan namanya. Julukan dari siapa? Siapa senjulnya? Bajidot. Mas Bajidot. Katanya Mak We Kintalan. Iya, Rizal kan Mas Bajidot. Reza, aku ini Mas Bajidot, Mas Riza. Mbak Rijal, Bang Rijal. Buat jenengin dia nolong iso ngelepek. Mirip. Awas duplikat konten. Ora teng. Ora nene aku kos-kos iki wala njalani mama mau. Nah, ini lokasi rumahnya Mak We, orang tuanya Mbak Salembrot. Ya ora apa-apa deh, paling ora apa-apa. Sumuk itu. Ora dicom ke, ora yo cem. Bene urung nang. Acem saja kok bene. Rasa pisang apik. Tuh, Mas Tani. Tapi njopo malah anteng. Silir. Mas Tani itu tapi roti cahla. Kakaknya Mbak Salembrot. Mbak Jeng ngeplok. Ngeplok kok nang. Nah. Mbak, mau nge-vlog kok, ngene-ngene dhisik, ngene dhisik. Terus dhek tak tinggal dadi tenan. Mending kuwi lah anakku. Nek dhek pinter-pinter ngedit. Nek aku apa? Skenario. Skenario, membangun skenario. Kamu kerja sama. Malah silirnya yang jero lho, Dok. Mas, iso stabil dhewe lho, Mbak. Iki karo sampean gomblang. Gomblange enggak obah. Videomu anteng. Nang iso ngene-ngene dhewe posisi tegake ya.
Berarti nggo numpak montor ngono kae yo. Yo anteng. Anteng penak Mbak sampe numpak montor. Kurang-kurang kanggo kan nggo numpak montor kae. Sing opo sampean? Ya aku tuku sing nggo nganu kae, nggo pasar Twitter ngono kae tak anu. Sing di tali-tali. Oh, iki lho bermurah aku. Iki murah. Iki tuku guys. Iki sing adek. Lek sing mlaku iki harusnya. Tunggu to. Iya ya. Heeh, enak loro. Lah kuwi ora murah. Mulai numpak montor kan nyekel wis. Aman. Kirang juta Mas. Orang yang sejuta, tekan ngomong online. Aku tukunya Lazada, sak 800 pitung puluh. Nek Reza duit pone lo murah deh. Nek ngongkot kan Reza. Jadi sampir. Iya, jadi anu. Ini berlangganan kayaknya. Jadi over. Paket kiri deh. Itu anaknya Mbak Nung. Anaknya Mbak Nung. Endorse. Aku, kontenku apa ya? Aku bingung. Iki sih bingung lho Tian, arep ngoplo. Lu ngoplo apa wae? Iya, ngoplo biasa hari-hari. Kaya Rizal ngene. Aku mau sono video. Arep rene karo ning kene loro wis. Lah apa tak Mbak, aku pas kayak bingung ya. Anu vlog apa ya? Lah cerita. Lah kok langsung delok sampun. Mbak pertanian lho, kes yang seneng. Pertanian. Ganti. Pertanian terus masa sisan. Pas masak apa ngono kok dolare ketok. Dolare ketok. Kok wong setitik kok main kok dolar akeh aku ngono. Kuwi penontonnya akeh wong kono, Mbak. Akeh wong luar. Oh, wong Malaysia iki komen-komen. Anu caranya masak ayam kampung gimana? Tolong dong. Channel-e Mas Andi. Mas Malaysia. Oh, Malaysia. Caranya macam mana? Bahasane Melayu. Malah gede kono. Karena gunaku Amerika. Jadi 1000 kali tayang iklan itu entuk patang dolar. Nah, lek sing nonton wong Indonesia 1000 kali tayang entuk 0,64. Si 0 ya? 0,64 lawan 4. Urung enak sak dolar. Lah iya. 0,4. Jadi 100 musuh sewu. Tapi mau nih iklannya gak mlebu-mlebu lho. Apa iklannya gak mlebu-mlebu apa? Kan ada kopi rek kena. Kalau ada kopi rek sini kan tetap gelar-gelar kopi itu. Lek kopi rek kuwi coret. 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 Ada gelar ya ijo kan. Aku yang di video karaokeane tak unggah. Anu, piye za diunggah ta za? Kok sik Mbak dolarmu main monet sik, Mbak. Iya, lek wis monet engko kan ketok. Kok urung monet aja dhisik. Syuting ya. Lah jajan sik di Mbak tak unggahe. Aja nang iki aku wis ngomongi kok ngono aku. Simpen dhisik ae, Mbak. Wes ora enak big sound. Tak gawe los. Apa eneke? Los dol. Malah penar rencang edit. Iya. Dadi videoku tanpa tak edit sing blogger lah. Ora lah pasane syuting nang lajeng. Mbak Nong saiki ngedit dhewe berarti. Pertama tak edit dhewe. Wis mulai nyekel pe edit dhewe. Impor sing kok. Iya. Kembang-kembang nih kan. Pokoknya aku coting aku coting talas nih kan. Iya. Eh siapa? Kita coting kan tidak ora. Hitung dulu lima. Full lima. Sampai nih full lima banget tuh anak kamu nih bukan. Lanjut. Jadi keripik. Kaya kamera action lu rata ilai. Iya toh. Tahu kan kamera action. Tuh mak. Lu rata ilai. Enggak mak mak. Lanjut. Jadi ini lagi potong di sini. Buka. Sini lah cek. Aku uangnya nggak kelaten ya. Lah kowe ro wajin ngedit to. Dicukuk dhisik sing mburi ben ngarep. Bisa to? Berarti ro ume. Ume kan ngono kuwi. Kayak ngene ning ngarep sing kada lucu. Sing seru, sing seru. Nek oh iki kada dari Riza Trahno. Lah nek aku ya pemimpin kadangan malah nganu ne label Mbak No ora tak wei kadang wei. Aku mau enggak Riza ro wajin gek copot to ngene. Srit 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 le marai kalna lu. Mbak tapi nek wayah ngedit nek gak tak awasi kadang sing sir takon hapus ora dihapus nek sak katepe pas aku sing nonton kadung gak embo nek dihapus emang
malah kayak munyer-munyer nih lo video ini. Oh, berkamera ngini. Oh, berkamera ngini. Ayo. Ngerotasi ini ratian lo. Ayo, dek nih paling pasti sih kesel ya kan. Ya aku tau. Oh, ini enggak yang gandutan ya, Mas. Tapi rapa apa? Jangan cerita apa-apa. Urung anu tapi. Burung. Tapi kan dinamu wis tembus urung jam e. Wis. Lah kok ora di daftar ne? Engko men foto kana. Duh, paling ora di KTP. Masalahnya apa, Bu? Ora apa-apa. Lah yo kan sakniki mawon. Kok ora lewat sandingi. Wong luwih cepet. Heeh, oh, kan engko jek nunggu meneh. Paling identitase. Identitase ngewek. Alam anu lho, Pak. Gendang daftar e pakai Moko malah anu kan apa? Enggak itu kebijakannya ganti meneh. Kebijakan YouTube lu mau sih saya